Bocah kaya pring ngene kok. Sik, kondange apa? Pripun to? Ngarane kaya pring maksudnya piye? Lah iki lho. Bocah cilik jlirit. Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho, Pak De. Pawak. Oh, Pawakan. Pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat, Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya, Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak, Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku akeh banget ngoten lho, Pak De. Lagi ampun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun. Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani, bahkan di luar kecamatan pun sampun. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek. Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. Saka Jember enek. Dadi iki cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan bengi. Amin. Alhamdulillah. Nggih, jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok. Wis tok. Tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho, Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to, Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa omong angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho, Pak De? Lho kowe iki karyamin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur. Leluhur ki wis modar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak De, panjenengan. Pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Amin, matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu. Nggih, Mbak Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo jelas ngaten. Ingkang pundi? Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki juragrawah iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Podang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadyan wujud temong peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, mboten Pak De. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun ngoten to Pak De. Nek ngenyek wong sampe nake dhewe iki lho. Lah nggih lho.
Pitik Antropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, aku Ayo, kerpus bareng. Ya, Duk. Diucapkan ugi Pak D. Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Yai anu Yai salam nggih Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nek ora apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak D. Anu. Halus manis tora merak hati. Nyanding bisa dadi Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggone isih nyetak sayang. Bakal miteranggonku goleki ora krasa isa awan nganti Omahe gonggonno. Yo kendangane tangan di temake.
Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angkrem meneh. Nek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama.